Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Saiki dadi ketua suku Iki masku benduran, ning benduran, Bos. Benduran cek kan kabeh iki. Assalamualaikum. Ya, Mas. Mujak ya apa? Apa? Dia mujak gak dia rene wonge. Ya kono kakro ngade dipinten. Gak situ ah. Dia kena asap ya. Ya iya. Ngono kan mujak iki. Jadi ngenteni paiman nyalor aku nek paiman nyalor aku. Lah aku bedro ngalor Ya. yo to. Kamu iki ngalor apa? Lah terus aku ora tau wetok kok ngejak lho. Ya merong gede ra dulu. Wong bedro ngalor dipindokan kok. Iya, Mas. Dia jajak kue rokok rong ada. Ternyata Ya datang. enggak datang, berarti kue ketoknya dipituki. Ngono, mujek iki njanjai wong malah ora dituki wong. Piye wong lho. Iki kon golek ra suket tak dijinggol suket digarene. Karene Wis sokan wadekan ora kabeh. ya aku lho wadekan lho. Oke nomere anu kon mata dia. Lah ya gong Pen nomere. Atuh pas go kontainer. Pola kayak wadekan. Ngono mul ya mong. Jadi telepon nek kon ya. Ya tenan sekolah. Ya bener tangan sandi. Deme iki rene karo Agil kok. karo Darpong kok. Deme rene karo Darpong. Iya. Kayak iwak tok. Terus Karena kayak duit kiri kang Mas. Oke. ya 100 ya. 100 ya alhamdulillah. Ya alhamdulillah ada rezeki ya, Pak. Ibu kok ada duit berapa? Hah? Kalau siapa tak gue cukup biasa sih. Ya gak apa-apa wong kudu beras. Wong tua mal Ya bener. penting wong tuwek mul. Beli cerit gede ada wong tua. Daripada dikepoya-poya lu gitu mangan. Ya wes si pintermu. Bener mal. Betul mo. Sudah ora kok iso bergurku. Aku bolomu, aku bolomu moto tak iwangi. Lah mujak pas karo Andi kan petokan kowe to. Iya. Wis kowe gak dikeki Urung ngomong wi. urung ngomong. Kan pas ngomong di kapan ya, Dek. Ora tak tekokno apa karo bener ngono. Pas nang omahku kae to. Hah? Pas nang malah nek TikTok nang omahku kae to. Iya bener. Oh, ngene lur ki ya ceritane mul ki jenenge mujak jenenge anu kok rokok mul ternyata belum. Beluk. Ki piye maksud mujak ki engko? Arek-arek iki mah. Penjen tak tekok iki pingsan. Titip nang paeman aku. Lah kan tidak peman iso kan. Nah, wis ngono kuwi lele wong bitukan wong ngono kuwi. Wis enak dalane. Ya ngono kuwi kudu ya duwe janji kuwi tetep nganu mul ya. Kuwi janji ki tetep engkei mul ya. Ya ora mul. Nanti janji tetep engkei pasti. Janji itu adalah hutang. Ya iya toh. Hah? Iya. Masa wedi gak payu lek? Murah. Murah tra kaya pitik saiki wedhus regane. Kesempatane wong opan-opan wedhus ya. Pelak pengen ternak ngono. Wedhus ternyata murah, Bos. Hari ini, Bos. Regane kayak berambang keloran. Regane ngalang-alai pitik tladon, Bos. Nang koncoku tak duwe. Apa? Kowe 2000. Wedhus Ya. murah ngono. Murah. Berarti ciri orang pitik ku nang omah kae to. Iya. Aku arep nggih kandang. Lah kuwi lho. Wah wong butuh duit iki murah tekekno mul ya. Aku gelem. Aku berbol yo. Sumbang lo ada duit sumbang lo. Yo masuk akal wi. Itu kreatif bola api wi. Sumbang saya mlebu kotak amal gak apa-apa. Wedhus saiki murah lho. Nganggo nyumbang. Kalau dina kakek mbak ya. Pomone ngono kuwi mulepone aku duwe rezeki ngono kae ya insyaallah mul. Jujur iki ora enak kok. Ujeke kok wani rene dhewe mul. Buat gemak enak. Wedi.
Iya. Nek gitu ora Wedi. tak kasih asane. Ngono kan Kok suka. tak kok sukat. Gimana cah papat lho. Bu, omong ini pas live TikTok karo Muja ya. Kok suka akeh. Ndi to anu Muja ngkei. Wis ngono kuwi. Wong iki gacah biduki wong ya ora. Mul. Kuwi nomor takon nyimpen nek apa-apa kan yen aku dadi WA. Iya, menak to. Gak takon nyedm kate kok saiki kayak nang WA aku. Ya berarti nomormu diblokir karo Muja paling. Wis wong iki Muja gak butuh kowe ngono mul paling. Ini piye to Muja jane angen-angen uteke pedhot to piye? Ngono kuwi ndang nomor dikeki di SIM. Aku pengen pas ngeproke di Indonesia. Ngonten apa? Ngene wong itu ngeterno. Panganan ya. Nah, iki kurang sopan. Piye? Mlebu. Heeh. Kaliman karo wong tua sing nunggu guys. Iya. Pas akad ucap assalamualaikum. Ora lagi saliman. Ora gone seri ya, Mas. Nah, Terus piye wong? gak ngono gak ngono. Muni piye wong? Terus Gak seri. wong tua nang ngandi iki gak mau amit apa kok ngatur. Ramuja ati sopan kok. Oh, alah ternyata Muja ngono ya. Kan bertamu iku kudu. Ya assalamualaikum. Tamu wae kowe. Kep, wong tuweke kan ning kene lungguh to. Jujuk langsung mlebu nek. Kudu yo sopan dikit amit ya monggo Mbah. Ya, jane ngono. Kowe Kayak kesopanan sing di rumah. Iya, mul kudu. Awake kan bertamu. Iya. Betul mul. Betul itu, iki betul. Gak ngono ke langsung cerita Allah kasih. gak masuk lho ya demo. Gak masuk. Wong Yang lagi teko kok motor yo teko wong biri yo dene motor medun. iya. Mulai ngerti kesopanan lho sok. Nggih, pun kayak pas. Ya kan mudune takok sik omahe sapa niki kan ya iso to. Liyane niki pundi? Lah ngono lho. Iya menerima. Oh kudune ngono jane mul ya. Iya ora. Tak boceng ya. Oh jujuk langsung Ya tuh langsung teko Ajak langsung ngarit ning ngono kowe. ngono kae. Kuasaane mu ya kok ngerti sekali. iya ya betul mul. Masuk idemu Teko saliman dike karo wong tuwa terus ngucap salam apa mlebu omahe iki ngucap assalamualaikum. Awake kan bertamu ning wong kuwi. iya betul mul. Lu assalamualaikum Mbak, kula iki ana iki. Ngono tuh. Langsung ning Kanjeng Lawang. Gak boleh boleh ya bicara wong. Ya gak oleh to. Ya kurang sopan. Ya bra. Awake deyo. Ibarat tamu ibarate. Jujuk iki rene kaya apa kan gak ero to. Kula nuwun lho lek daleme omahe iki pundi kan iso to. Ngono to muji kuwi. Ya kudu yang kayak iwak apa iki nang omahe wong ya termisi apa piye kan ya sing apik ya ora. Male bocahke piye ya? Diwasane iku piye karo Pak. Betul. Berarti sing lebih. Iya to. Tak komen iki ngene gak penak. Ya gak apa-apa ngono kuwi ben ro. Kowe lagi netes ki aman. Ya mrene lagi netes kala. Kok. Waduh saiki murah, Bos. Iki akeh sama karo mul. Ya kok dilanjutne sik lur ya. Lah lur, omahe benduran kok ngene iki lur ya. Kita dilanjut lagi. Lah kalau Bos omahe benduran mul ya. Wis gak tau banjir mul iki ya. Iki wek banjir lumayan kecil iki. Banjir nek iki. Tapi gak gede nemen. Berarti gak iso mlebu maneh, he. Aja mul. Iki kan mulai hujan tau itu dipikir aja persiapan gitu. Oh. Ono kan Iya. hujan deris guru-guru. Oh ngono mul ya. Persiagaan gitu. Persiapan kok ya. Wong jenenge wong omah benduran iki ngeri, Bos. Musuh kok iki Bos, wedhuse. Wedhuse karo meri, Bos. Wis tonton kok. Oke. Ani di ta mul? Heh? Lah yo nek kene sik nyang. Ya ya cara.
Iya ya kok ngaret tenang. Berarti Pak Dontrolan ngono lho. Sultan kok. Ya ngene iki lho diakil bos ki turune wong benduran ning dhuwur bos. Sesuk mulai Kok ngene lho lur. Wong ora sopan-sopan kok. Ngene iki lur omahe benduran wong omahe benduran. Iki banjir ya ngeri bos. Ki sering wis udan terus mul ya. Cuacane iki udan terus ya ki sore. Ini jam 11 sedene hujan. Iya dengi sudan. Iki jegene kok nek kono-kono deres. Ya samare iki lho. Guru nek deres. Jelas kok kene ya. Ngono lho. Ini persiapan. Persiapan nganune wi ya. Wis persiapan mbuh apa ki musuh cok omah kene. Ya engko tak salamno karo Mujek mul. Ngono lho. Santai mul wis to. Wis sasar ketemu ki sampeyan lah rezeki mul. Berarti Mujek kan omahe wong gak sopan Aku sing ngomong mul lho ya. Bukan aku dhewe lho, teman-teman. Janjine tok. Yo kabeh ngene wong kuwi lebih kuat di rumah dia lebih tua itu. Pokoknya masuk ngene wong, lewat ucap salam, bersaliman. Ya wis gak. Penting assalamualaikum sih ya penting yang mlebu omah iki. Assalamualaikum sik tak. Assalamualaikum takok-takok sik ya mul ya. Oh ngono bos ya. Wis ngono lur ya ki. Ki anune mul ki tak Ya mana dilang muga-muga mul muga-muga mul tapi kok luwih rezeki mul luwih gedhe teko Mujek mul. Wis ngono lur ya wis vlog pagi hari ini saya tak akhiri. Jangan lupa YouTube Gendong Orjo di like di komen-komen. Tambah asoy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.